lah. Aduh. Beh, ini ngopo ini ya? Mancing paling penak ini. Beh, ngomong bapak lah. Edak-edak kali. Cek apa lho Pak? Fokus mendengar HP. Gila le, Pak iya pengen golek mbok wedok, masa yo pengen gur dhewe. Pramalas delok muka ya ngono iki. Wes Pak, tapi cetane. Mbok sing sopan karo ora ngono. Dengaran mental lele mijeti ngono yo ket mau. Ini kan ya penak. Pak, akar nembung. Jane nembung apa to le? Sawan-awan ini nembung. Pak, aku pengen mancing. Mancing yo. Lho jam le jam 12 lebih kok. Awan-awan kok panggarep mancing. Arti nek kali ini saya banjir kok ngono kae. Nyawa ora garansi. Yo santuy lho Pak, santuy. Turu-turu lele. Mancing yang mau sore. Lah kok ngene iki. Beh, piye yo? Terus saya lah. Yo wis lah Pak. Wis. Tak turu sik lah ngantuk. Beh, suwi men to ngantuk. Lah iya, sawi lah. Suwi men lho iki. Ya amet ae. Ya wis ayo ge mangkat kok. Yes yo, gaskan. Yo. Dadi kok pancing sik. Bah, akeh oleh oke yo. Yo. Bisa kental-kental nah. Sik. Ikan nih gigi. Rono lho, rono. Rono apa Rono? Rono. Rono ngapa rono? Nek kon iki ora akeh wae, lek kene malah rondo akeh. Wis, yo mana Wis, tuh? Yo. Ya. Wah, ini mlaku ra nyawang ora. Sudah. Wah, masuk iki. Oh iya iki. Genah. Mancing. Bang, punten jole wae. Amin. Lah iya.
Kayak wes sore to iki. Endi mau anakku? Nyauri. Engkari tenan iki berarti iki. Boleh iki. Nganti ra oleh ketau. Iya, ketentok. Kali kene ya rene iwak iki ya. Emosi ya. Yo lumbane yo. Terobos aja lah anjing. Aku lolos. Aku tak rasa minum lah. Tapi kayaknya penak ya. Aduh. Anakku nendi mau ki ya. Sore barang apa turut kali. Pokoke yo. Kene kae. Oh, kae apa kae? Yo kae kene. Oh alah. Tibane do ciblon nang kene to. Diomongi emang ket mau to. Banjir aja turut kali. Nyawa kira garansi. Peran asuransi nih. Nyawa bersiji. Maham nang di mindak-mindi ngono iki. Lho, lagi ndang mentas, ndang mentas. Diomongi kok. Ndang mentas ora? Sorry, balik. Balik ora, ha. Ngomong tuh. Tapi orang ngomong